warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wahdahu la syarikalah alladhi hadana li hadhil majlisah al mubarakah li syukrinika linaili sakinah wal mawaddah war rahmah wali ajril barokah wal manfaah wal mufidah wal maslahah fid dunya hatal akhirah. Allahumma assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah alladhi ursila lil alamina rahmah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hamla wa la quwwata illa billah amma ba'da. Fadilatan muhtaromin suyu para alim, para kiai, asatir asatidah, jami'il akhbab aladina hum suruh jibin ya wa masrofi kulakhirah ingkang inapa pepada ikut jiwa dunia sopan untuk kamulian akhirat ingkang tubuh kamulia akan Allah sekaligus ingkang kamulia mulia akan sesepuh bini sepuh aji sepuh studio lagu-lagu dengan ibu-ibu kepala desa Sekdes, Kaur, Kadus, RW, RT, BPD, LKMD, Bahudin utaminipun sohibul hajah ingkang sedanipun tubuh kamulo hormati, kamulo mulia agen rekan-rekan muda, baik putra maupun putri langkung-langkung mempelai berdua juga poro sedoyo suntuduror yang begitu memukul dengan nada-nadanya yang semuanya kami banggakan, kami dambakan, kami cintai hadirin hadirat sedoyo tamu undangan sedoyo sinoman langkung-langkung bisan sak rombongan sedoyo ingkang hadir ingkang tuhu saestu mawati wantu kawula gadang-gadang sarengipun bijak wonten ing akhirat ingkang sak yektos kawula tresnani sonten menika para hadirin Allah Allah Azza wa Jalla ngersakake kita jenengan sami kempal. Kempal wonten menika majelis kanthi manunggaling tekad lan niat ijabatu dakwah silaturahim wonten ngarsanipun Kang Par Sigi kalian yu nggih to catukan ora le toko-toko iki. Nggih kanthi acara syukuran sonten menika syukuran liwali matil ursi. Panjur kita mawat waktu datang Allah berhadirin kanti kempat kita berjenengan sangat dan menikah majlis anda dosno sebab lantaran anjini pun berjenengan pun mas Pak Joni Mas Joni Prasetyo nggih kalian Mbak Lia Fatimatu Zahra anggenipun memasuki kehidupan baru dalam bahtera rumah tangga leres-leres saketu dados keluarga ingkang selalu bahagia sejahtera tansah diparingono sakinah mawadah warahmah sekaligus barokah manfaah dunyo ngantos dumugi wonten ing akhirat binjang atau meh Allahumma kakaping kalih dungane awake dhewe muga-muga kita niku kumpul aja mung nang donya sonten iki bareng-bareng nyuwun karo Gusti Allah muga-muga sumping kita panjenengan sami waget kempal wonten ing swarga. Allahumma senenge walimahan. Gusti
juga rupa anget ini. Kumpul tonggo ngadepan nganan ijen koran ki satu mono mencuri laono tambah ilmu tambah wawasan tentrem ayem tekluar gaan yun alal kafisan go alal kafi sholatullah ala syafi Rabbika fahadis dari pun Allah yang seliramu kok nopo kenikmatan seliramu nopo kanugrahan ikut cerita-cerita nonyang kancamu kandak-kandak nonyang tanggamu syukuro nyang Gusti Allah perjenian ipun kang Parsidi Yumulyati kang Yono Yurohimi hah? Rohimi oke okay. Mas Joni Prasetyo Mbak Lia Fatimah Zahra niku paham kalian ayat menika pramila sonten menika syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah diparingi gemah kados sengkater ripah kaya ngene diparingi gemjing kaya ngene campur dua pirang-pirang ujian ligile syukur dateng Gusti Allah mergo napa kok syukur dateng Gusti Allah kaparingan kenikmatan sing luar biasa ibaratnya cilik rame lu gedhe no bodho ra perlu minterno nanging saiki dadi putrane Kang Parsidi Yumulyani cilik rame lu gedhe no Mas Joni bodho ra perlu minterno Mas Joni saiki dadi putrane semanten ugi Kang Parmi Kang Nyono Yurohini Rohini apa sopo? Hah? Rohmini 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 dikurang ya ya apa-apa ngomong cokok ulang ya kalau Yurohini ini pun cilih kami lo gede Mbak Lia budu kami lo nginterno Mbak Lia nangis saiki dadi putrane alhamdulillah kadiyo anggi-anggi nong kali gede rame lunggawe ning melu duwe alhamdulillah mula syukur dateng Allah Subhanahu wa taala langkung-langkung Mas Joni Mbak Lia syukur dateng Allah tenanan berkapalingan garwo alhamdulillah leti sawangi cocok auranya sama gaya ni podo alhamdulillah untuk dari garwo dunia suwargo kang mongko sing sedengani buju di sopo semura ngerti sopo semura merus sopo semura tangguh yang gampang luwe gampang ngerti kok yang angel-angel ka langkung nak dong gampang yo gampang banget koyo majoni kalian Mbak Lia niku sopo sing nyono sopo sing ngiro nak kali buangir kono wetan suwamono ko iso mencolot tekan gaton dan ku bunyi mencoloti iki rano sing ngerti mergoni ku rahasiane Gusti Allah kamu ko sing jenengani pernikahan perkawinan rabi ini boten namung adat istiadat boten namung kebudayaan niku perintah langsung saking ngarsanipun dasar mencipta Allah Subhanahu wa taala. Allah dawuh fangkiku ma qabalakum minan nisa. Rabiyo sliramu kabeh wong wadon-wadon sing tobat al ayah. Wong wadon sing tobat niku wong wadon sing ayu jabane ya ayu jerone. Wong wadon sing cocok kalian garwa
nisbate Mbak Mas Jonio wanita sing paling top ya Mbak Lia piatone anteng kae barang ge pinggih mosok arep ngibing cocok kalian Mas Mas Joni alhamdulillah ugi nderekaken dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam anikahu sunati faman rogibaan sunati ufarai samini dari berkanji Nabi nikah iku tindak lampah insun wokok serik karo pernikahan jengkel karo pernikahan ufarai samini ora jadi golongan umat insun dawe kanjeng Nabi langkung-langkung mali kanji Nabi dawuh manaka khalilah sopo wong sing nikah wong rabi kok krono Allah kados Mas Joni kalian Mbak Liani kulit ijab li nikah krono Gusti Allah au angkaha lillah nikah ke anak kok krono Gusti Allah kados kan pasi diniku nijabakan Mbak Lia bituke Mas Joni ya aki Joni Prasetyo betul itu Mas Joni dia jawab yes papa angkah tuka bersama tuka binti ae Lia Fatimatul Zahra bimahli limang miliar halal niku kok krono Gusti Allah fakodistahako wilayah Allah berhak dadi balane Gusti Allah lah wong bolo kok balane Gusti Allah dan sing dadekno sing maringi sembarang barang ayo uripe nang alam dunya yo mulya akhirat yo bakal swarga panggonane Allahumma mun sing paling penting ngopo to Mas Joni kaparingan Mbak Lia kaparingan Mas Joni menawi kita kersa kundur dateng ngendikanipun Allah wonten Al-Qur'anul Karim a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi anu khalaqalakum min anfusikum azwaja min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatin li qaumi yatafakkarun supaya sakinah mawadah warahmah mula kanthi menika Mas Joni Mbak Lia jadikan rumah tangga panjenengan rumah tangga yang betul-betul sakinah mawadah warahmah nggih Mas Joni siap Mas Joni siap Mbak Lia oke Mbak Lia oye sakinah niku napa to sakinah niku rasa sing tentrem ayem damai ingkang kaitanipun kalian agama jadi wong dibujiki supaya ayem tentrem damai angen-angene mergo sing jenengane keluarga itu instansi terkecil daripada negara Indonesia niku iso tentrem ayem ngeten iki mergo tiap provinsi se-Indonesia ayem provinsi Jawa Tengah tentrem ayem ngeten iki mergo tiap kabupaten tentrem kabupaten Semarang tentrem damai ngeten iki Allahumma iki mergo tiap kecamatan tentrem kecamatan Bandungan kecamatan Suwono tentrem mergo tiap desa tentrem desa Duren, desa Kali Banger tentrem ki mergo tiap dusun tentrem Gaton tentrem Kali Banger tentrem ya mergo tiap wargane keluargane do tentrem ayem nak tiap keluargane kok mboten tentrem anane bung poda karo padu ya pembangunan takkan terjadi donyane ya busah karo basis semua dimulai daripada keluarga mula sapa sing duweni keluarga jadikan keluarga itu keluarga yang sakinah mawadah warahmah gaya agama nada agama dasar agama tampakkan dalam keluarga Mas Joni Mbak Lia nak cara basane negara berdasarkan ketuhanan yang maha esa nak cara basane pewayangan berdasarkan jimat kalimo sabda mula kanthi menika
keluarga pertama kudu gaya agama. Pertama nuwun sewu dikulinakno salaman, nggih. Salaman karo garwa. Sementara niku akeh banget wong bujuan iki salaman jan babar. Oh ya tahu. Sing lanang iki arep makan jagung ya mung kandha karo garwane, Bu, aku arep makan jagung lawang kancing plencing. Sing putri ya ngono, papa. Aku arep melu besan, papa. Tulung lawangi dikancing sik plencing salaman iki jan babar. Ya ora tahu. Engko kadang-kadang bodohe ora gelem salaman kok. Lek njaluk ngapura saka adu-aduan, Mbah, ngapuyo ya, Mbah. Masa Kang mongko salaman ki sepiro abote. Kang mongko nak gelem salaman kakung putri sebagai suami istri niku akan tumbuh alaqoh ruqyah. Hubungan jiwa yang dekat akhirnya keluarga niku adoh saka pepaduan. Mergo wong padu ki ora salaman, nak salaman ya ora padu. Ndak enten wong padu karo salaman enten mboten. Mboten enten, pancen kowe iki kok mboten enten. Mula nuwun sewu kulinakno salaman, cuma le salaman nggawa telapak tangan. Cara agama musofakan iku ngasto telapak tangan gue epek-epek. Mergo jaman saiki akeh wong salaman kurang gue epek-epek. Malah ana sing winginane niku salaman nggawa sikut. Enten to, Mbah? Ngeten iki salaman ya ora salaman ning malah sikut-sikutan. Lah nganggo telapak tangan, mergo telapak tangan iki ana urat saraf sing hubungane kalian ati. Kapan kulino salaman karepe Mas Joni Mbak Lia iku mau wis paham, karepe Mbak Lia Mas Joni wis paham. Mas Joni kek ngendika, Lia sayang, dalem Kang Mas mbok nganu. Kata-katane nganu. Kang Parsidi yu mulya. Tiyo oya ngeti kang nyono yurohi miyo ora ngerti nanging Mbak Lia Fatimatu Zahra wis bablas nang kamar mandi terus wudu bar wudu nang ngarep kaca make upan ngono kae nggo wedakan wedak nganggo mata tilaar bar mata tilaar terus diratake ngene iki nganggo Viva Baguran livernan sing rada ijo ngoten niku. Terus mburi kuping dikeki minyak PPO. Nah, terus medak nang ngarepe Mas Joni kata-katane kadingalem, Kang Mas empun yo nek nganu yo Kang Mas. Liyane ora ana sing ngerti iki mergo kulino salaman. Mula dikulinakno salaman nggih. Langkung-langkung nuwun sewu Mbak Lia nak Mas Joni iki mokok kundur saka sangkan-sangkan kira-kira lek kundur kerja jam 5 niku jam 4 wis Mbak Lia wis mulai adus kramas nganggo zing ngono kae. Dan niku terus maca ayu ngono kae terus nunggu nang ngarep lawang mesam karo mesem. Mas Joni kundur ngono kae alhamdulillah wis metu nang ngarep lawang wis seger ngono kae. Terus kata-katane kadingalem alhamdulillah ampun kundur Kang Mas. Jane kondur ning mergo kaki ngalem dadi kondung ing mriku langsung salaman cek gegeri astane Mas Joni dikecup ih wuh, langsung Mas Joni jegrik jegrik lah terus tase dicekel go mlebu ngoten niku Kang Mas menika unjukanipun Kang Mas menika spray menika cocacola menika zuzu walah ya Allah Mas Joni badhe ngersakake napa? Jawabane aku cukup wadahi susu. Wah, masyaallah. Mas Joni alhamdulillah niki nuwun sewu dosane diampura dening Allah Subhanahu wa taala. Lanang wadon sebagai suami istri gelem salaman niku dosane goblok liwat celah-celahing driji mriki. Mula simbah-simbah mangke kundur ya langsung salaman. Ya Mbah Salim, wayah wis ora nyetrum. Ora setrumane, sing penting gobrok dosane. Satu, sing kaping kalih gaya agama tampakkan dalam keluarga iki nak mlebu omah kulinakno salam. Mergo jaman sakniki katas banget nak didelok ning nganggo pakaian gayane kaya Islam. Songko Islam niku to. Nanging mlebu omah ya mung blugas karo
Ludus mergo dereng ngertos dawuh Kanjeng Nabi, bilih ingkang asma salam niku perintahipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh kaliyan Sayyidina Anas, Anas, seliramu yang mlebu ngomah fasalin salamon dhisik Anas. Malam-malam Kanjeng Nabi dawuh salah satu nafarin fi dominillah. Telung golongan iku kehidupannya ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing pertama man kharaja ghazian fi sabilillah. Tiang ingkang keluar rumah untuk memperjuangkan agamane Gusti Allah. Niku kehidupannya ditanggung oleh Allah, ora bakal kekurangan. Nomor kalih man roka ilal masjid, wong kok gelem budal nang masjid arep berjamaah, itu kehidupannya juga ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Nomor telune sing paling gampang, mandakola baitahu bisalam. Wong sing mlebu ngomahe dhewe gelem uluk salam. Dari awake dhewe iki sok nglakoni apa? Oh ya. Nah wingi-wingi kok mlebu ngomah mbung brudas karo dudu saya luweh wong wingi kok durung bareng-bareng ngaji to, Mbah. Tapi mulai saat ini nak mlebu ngomah salam dhisik. Salam ki beda karo kula nuwun, beda karo sampurasun, beda kalian pringisi. Salam niki wau ngandung donga. Panjenengan mlebu ngomah kok assalamualaikum padha karo bapak, mbok, garwaku, anak putuku, muga-muga sliramu kabeh paringono slamet saawali saakhire dunya akhirate. Ije ditambah wa rahmatullah, muga-muga sliramu kabeh digemateni Gusti Allah, etuk rahmate Gusti Allah. Ije ditambahi meneh wa barokatuh, muga-muga sliramu kabeh diparingono barokah dunya akhirat. Ya Allah, tiang niku nak nongkulo diparingi slamet dunya akhirat, disayang Gusti Allah, kabeh diparingi barokah, wis ora semang nulah karo noleh. Mula niki yo mangke dipraktekno. Sik biasane mlebu omah brudas karo bludus, sak tekan omah yo langsung salam nang arep lawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bojone kadang-kadang ndlongop. Lah wong biasane iki mung mlebu omah yo brudas karo brudus, basan bar saka ngantenan saka gaton kok tekan ngarep lawang. Assalamualaikum. Sing lanang, wah, iso salam barang saiki kaya bunyani-bunyani. Yo, salam ki ora kudu bu, nyai, ora kudu pak, yai. Salam ki tiap kita niku ngaturno salam, malah-malah no pengendikan wong sedina kok iso uluk salam wong 20 wajabat lahu jannah. Ora ngeri niku. Wong sedina kok iso uluk salam kanggo wong 20, mbok ijin-ijin mbok bareng-bareng ngeten iki wajib mlebu swarga. Pinut ta niku? Nek tegese salam niku ruwe salam kasih sayang karo sesama hidup di dunia, terutama lindungakno ki mergo sayang karo kancane, karo tanggane. Lah mulo kesempatan ngeten iki kula salami tenanan wau niku. Mboten etok-etokan mulo kula iku nak salam tenini niku. Assalamualaikum. Supaya do slamet kabeh donya akhirat. Mulo nuwun sewu Mas Joni, Mbak Lia nggih, nak mlebu omah salam. Tekan juru omah mangke kulinakno maca surat ikhlas. Niki sing tak sok tak sebar-sebar. Mergo rokimin pengin muga-muga uripe aja nganti kekurangan. Wong kekurangan iku keloro, loro tanggane iki mau ki mantu arep nyumbang yo yang dedet. Tanggane bayi arep tilik bayi yo yang dedet. Tanggane nyupitke arep nyumbang yo yang dedet. Tenggorokane ngelak arep ngombe yo yo. Nah mula niki dibiasakno mlebu ngomah salam, tekan jero ngomah maca surat ikhlas ping 3 niku insyaallah omah jauh dari kolep. Tegese kolep iki wis ora ndi apa-apa, jegeblekan utang.
Berarti cara mabung mukolafah tiang kok kulino mlebu ngomah salam tekan juru ngomah maca surat ikhlas kaping 3 omah iku tansah diparingi cukup turah lan barokah. Pun kalih nomor telune Mas Joni, Mbak Tia, omah iki kala-kala sok gawe nyebut asmane Gusti Allah, gawe dikir. Yo terserah panjenengan nak iso niku malah pitung dikir nika. Nak arep masak, arep tumandang apa wae, arep lunga nang ndi wae aja lali bismillahirrahmanirrahim. Ngene iki ora dilingno yo. Nah kundur seko sangkan-sangkan wis tekan ngomah rampung nindake apa wae alhamdulillah tekan ngomah lek wetenge wajek alhamdulillah nak gumun karo apa wae subhanallah utawa masyaallah lombok larang kok pedese kaya ngene masyaallah. Nak dong awake dhewe kakean guyon kelingan dosa cepet-cepet astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khotaya rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan is nomor limane nak dong nampa musibah mbok cilik mbok gedhe innalillah susur tiba innalillah tegesan tiba innalillah ngantuk innalillah yo boten dong jengkel karo apa wae la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dong awake dhewe nganggur aja gawe ngalamun gawe menikmati dikir la ilaha illallah. Omah sok digawe ngoten supaya omahe tentrem ayem damai alhamdulillah. Pun kala-kala omah sok digawe maca Quran kala Allah, ora semang terus koyo katam bendina mboten usah kok kaya kiai-kiai yo. Wong akeh sing kiai we. Ora kiai kok kon katam Quran bendina ku larem gawe anak kok. Sak mampune sae sane. Omah kala-kala sok gawe maca selawatan aja mung nalikane pahargyan ngeten iki suntu duror niku dundang ning nak iso yes, karena perjundang nong rumah nganak nopsung tuduroran berjanjenan dibaan nasaran ngoten iki to supaya umah itu mau ketamon luripun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo umah niku nak gawe maca moten niku nure Kanjeng Nabi rawuh mula pada saat awake dhewe rampung maca critane ngoten nika kadang-kadang nang tengah-tengah ana kata-kata mahalul qiyam enten mboten wa ta'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami leres lure Kanjeng Nabi rawuh mula njogo ngadeg menghormati nure Kanjeng Nabi. Ana sing ngling ngadeg iki malah midyak sarune dhewe ngoten nika. Lek ora sabukan. Malah kejungkup to. Marhabayanurul aini. Marhabana nika. Mula kala-kala digawe maca selawat omah nuwun sewu niku sok gawe ndonga nyang Allah. Mula kula pingin tiap omahe wong Islam ki ana tempat khusus sing gawe salat senajan mung sak saja dah supaya nang kono salate ora ketinggalan ora ditinggal mergo salat niku masyaallah itu kewajiban pertama dari Allah untuk kawulane ngantos tiap minggu amal dilapurke nyang Allah niku yang pertama adalah salat sumben niku sing ditakono pertama adalah masalah sholat. Mula repoto kaya ngopo sibuk kaya ngopo sholat jangan pernah ditinggal Mas Joni, Mbak Iyang, sholat yang paling penting repoto kaya ngopo, oke? Okay? Bon.
Nomor kali bar sakinah terus mawadah. Sakinah mawadah warahmah. Mawadah niku rasa bahagia sing kaitanipun kalian biologis. Kalau biasanya mau kekeluargaan iso tumbuh mawadah yang ditopang sandang, pangan, papan, kesehatan, seks. Niki biasanya ngoten. Mula wong iso muni, liya I love you, iki nak wetenge wareg. Nek nak selikur dina ramplok-mplok ya. Arep pomong kuwi bingung, mula tak suwun Mas Joni kerja nggih. Kerja sak kerja-kerja nih, sing penting halal tur akeh bayarane nggih. Allahumma la upama Mbak Lia kok ngewangi kerja nuwun sewu Mbak Lia, mergo jaman saiki akeh banget wong wadon ngewangi kerja wong lanang, pirang-pirang ini kula niku secang niku pabrik ana 5 gedhe kabeh. Niku akeh-akehe sing kerja ki wong wadon. Lah kula mawon arep kerja kono ora itu asem tenan kok. Kadang-kadang niku nak jam 6 seprapat nanti niku arepe ngene kula ndridir do kerja niku do numpak Honda ana sing diterke bojone karo nggawa anake. Engko nak sing wedok medhun saka Honda mlebu nang pabrik ya sing lanang ki ya nggawa anake go bali dimong. Wong pancen wis tekan dunia ter apa. Lah nak umpama kok Mbak liyange wangi kerja tak suwun duwite dadekke siji nggih. Aja diwi-diwi. Wong bujuan iku nak dhuwit dhewe-dhewe wah ora asik. Lah ya nak nang kono pas ora ana tamu, nak ana tamu jajal. Mas, ana tamu lek 11 ya, Mas. Ayo gawe kene dan bilangi teh. Ayo tuku, lah dite ya gowekmu, ayo ora iso wong kuwi kancamu kok. Malah padu lek arep tuku gula. Mula tak suwun dhuwite dadekke siji. Nak wis nang kono dhuwit dadi siji supaya dhuwit ora entek, tak balen meneh supaya dhuwit ora entek kulinakno sedekah. Tiyang niku nak kulino sedekah ora bakal kekurangan, ora bakal saya miskin, keporo malah saya tambah. Mula tak suwun kulinakno sedekah, nek iso bendino zida fi hasanatihi wa yuwasiu wa bulang rizqah. Tiyang kok kulino sedekah tambah umure tambah apike tambah mulyane tambah umure saya tambah jembar rezekine. Alhamdulillah pun awak disehatno Mas Joni nggih, awak disehatno ngombe jamu ngoten niku sing mari sehat gawe anak nggih. Langsung ngene iki gawe anak nggih ngene. Alhamdulillah mung carane gawe aja bras-bras liroh kimin pengin banget muga-muga 10 sasi kagungan putra yang kakung diatus terus solih yang putri ayu terus solihah. Pertama wudu dhisik aja lali nggih. Bar wudu aja lali maca bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya terserah Anda rebuduk pun sakinah mawadah warahmah. Rahmah akan tumbuh apabila ada ta'aruf, saling mengerti dan saling pengertian. Mas Joni ngerti tanggung jawab sebagai suami, Mbak Lia ngerti tanggung jawab sebagai istri. Bola balik kalau matur nangake langkung-langkung nong gatol ngeten wis biasa. Wong lanang iki sing paling penting nguripi, ngancani, ngayomi, ngayemi, ngeremi. Wis limo niki mawon. Nguripi tegese golek nafkah, ngancani sok sok ditinggal lunga suwe-suwe selalu bersama dunia surga. Ngayomi diayomi aja nganti nang kono ki rekoso, ngayemi ayeme wong wadon nek wong lanang tidak memancing kecemburuan, tidak memancing kecurigaan. Ngeremi ya tegese gawe anak, iki tugase Mas Joni. Mbak Lia Fatimatu Zahra sing paling penting dadi wanita, ngoten nika. Wani ditata ya wani nata. Mula nek dikandani Mas Joni, mbubu Mbak Lia nggih, aja sok bantah. Nak bantah ki nganggo kata-kata upami. Niki wong lanang ra jengkel. Nuwun sewu Kang Mas upami lho, niki upami. Niki wong lanang ra jengkel. Nek nak bantah wong lanang kok mbek mentreleng ngoten niku to. Dasar wong lanang pekok. Wah ya wong lanang sabar kaya ngapa ya? Pekok. Mula tak suwun aja sok bantah nggih. Wani nata, nata sarira lan busana awake dupeni
dirumat ken dadi semakin cantik, semakin manis, semakin ayu. Macak nak panjenengan kulino macak ngoten niku Mas Joni tambah bongo. Cara basane iwak cuplak capluk. Aja nganti lemprot nang ngarepe gar wani. Nah wong wadon niku kok tampil wani, wayu, India ngoten niku wong lanang wah seneng rasane. Ini njajal nak wong wadon wis sasi radus, wis ora salin, ora sikatan, malah wong lanang karep medak ya. Wegah kadang-kadang malah turu gerdu. Dikon Bali, jon mbok Bali kono manten anyar malah turu nang gerdu. Omah iki gak akeh peceren, Le. Masya Allah tak suwun macak sing pacak aja mung awake sopan santun dipacaki nggih. Nah karo Mas Joni basa, nggih. Sok basa mboten. Sing paling penting panjenengan sampean, aja kaya wong londo. Mosok ngunekke bojone kowe. Wong londo iki nak ngunekake wong Jawa iki kowe, kamangka kowe iki mau anak kethek iki urung dadi. Masya iku budaya londo sing ngunekke wong Jawa iki kowe. Mula tak suwun aja sok muni kowe karo garwane. Paling ora ya panjenengan sampean. Aku ning dhuwit mau, Mas panjenengan iki sekon ditok ngoten niku. Tenang terus tumbas bakso ngono mesti ya aku ora ditumbaske. Tak tumbaske ning indi-indi karep lurunya. Seneng. Mula tak suwun digoso, basa sopan santun. Wangi nata wisma omah ditata piye bisane asri, piye bisane tentrem. Kados nika nggon Mbak Yu kula sok nyanyi nika, walau rumahku sederhana. Senajan omah iki sederhana, siji tok ambane paling-paling 20 meter, dawane 75 meter. Namun tertib bersih rapi, tapi rapi bersih wajah anak anak ceria sangat menyenangkan hati kami semua beriman beribadah pada Tuhan. Rumah kami penuh berkah hingga kami betah di rumah. Rumahku itulah surgaku di dunia. Sungguh bahagia. Lo tak suwun panjenengan wani nata wisma, wani nata arta, wani nata putra. Nak saketigang perkawis niki insyaallah betul-betul sakinah mawaddah warahmah karo wong tuwa Mas Joni, Mbak Iya karo maro tuwa ditingkatke libeti nggih. Wong tuwa, maro tuwa, guru agama, betio sing tenanan. Wong telu niku nak dibetangi long dinggon bakal barokai dadekake mulya sakawari sakire. Kula tak suwun Mbak Iya nak tindak nang kali banger aja lali jajan kanggo Kang Nyono Yurohimi. Paling ora ya kacang atum. Nak ana kacange, nak ora ana ya. Mas Joni kala-kala nggoki sandangan wong tuwa maro tuwa, Kang Parsidi, Kang Nyono, paling seneng gojas tukoki jas. Yurohimi, Yumulyati paling seneng go katok wowo, tukoki katok wowo. Nah iso nyandangi wong tuwa maro tuwa ki tiap limang dino sepisan. Nah arep momprok. Ya kala kala karo kancane karo tanggane tingkat nolir ramah tingkat nolir rukun ya iku sing bakal dadekke keluargamu keluarga sakinah mawaddah warahmah sekaligus barokah manfaat dunia akhirat. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub. Syafil hilali mufarrijil kurub. Wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allahumma ghafir lana dunubana wa khotoyana
wa dunuba wali walidina wa qoyakum marhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma alif baina qulubina wa aslih data bainina wahdina subulas salam wa najina minal dhulumati ilan nur wa janibna minal fawahisi ma bahara min hawa ma batan wa barik lana fi kulli ma aqaitana waj'alna syakirina li nikmatika musnina bi aqbiliha wa atimmaha alaina wa bi jami'i khawaijina min khawaiji dunya wal akhirah kusun kacatakan parmiti. Allahumma ya Allah alif baina Joni Prasetyo waliya Fatimatu Zahra kama alaf tabena Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Dewi Khadijah al-Kubra wa barik lahumma fi umrihima wa fi ilmihima wa fi arzaqihima wa fi aulatihima wa banatihima wa dhurriyyatihima wa fi kulli ma aqaitahuma warzuqna warzuquhuma as-sakinah wal mawaddah war rahmah wal barokah wal manfaah fid dunya wal akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah wa qina adzabannar. Ya akhi Joni Prasetyo, barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, semanten lan mekaten ingkang saged kawlaturaken sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiripun wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.